banget kanca ruangku sumtu meka nyang kene. Ning yen aku kaijinan kaya ngene iki njur piye coba? Engko nek ana kewan sing galak, engko nek arep mangsa karo aku, engko banjur aku njaluk tulung karo sapa? Ning yo ora apa-apa. Senajan to kaya ngono aku ora bakal wedi. Mergo wis dadi pakulinanku. Kalamun to kaya ngene iki yo wis dadi penggaweanku. Nanging rasane atiku iki kaya ora kaya biasane kok mung tansah deg-degan bae iki jane kenapa ya? Kaijinan mapan ana sataning alas genang-geneng kentan purwan. Nduk cayu sapa jenenge? Loh, kowe jenengmu ki sapa? Ingkang dipun takeni menika kula nggih. Lho sing ana ning papan kene iki aku karo kowe. Nggih. Dipun tepangaken kemawon. Kula Sriasi. Sriasi. Nggih. Kepengin srawung aku ora? Jane nggih kepengin nanging kula wedi. Lho kok wedi perkarane apa? Lha pripun katemben ngertos to nggih? Aku iki ora galak. Mboten galak. Sampeyan iku sinten to? Joko Sindi. Joko Sindi. Aduh nyuwun pangapunten nggih. Sriasi. Iki kowe kok mapan kaijinan satengah ngalas tan purwan iku lagi ngopo cah? Kula katemben ngumbahi Joko Sindi. Ngumbahi? Nggih. Kok upama kowe iki ngumbahi mongko mapane iki terus satengah ngalas kang gedhe. Lah ya to. Alas gong liwang-liwung. Sok mangsa kawane iki akeh kewan galak. Yen pancen kowe ngumbahi, mbok yo kowe iki ngejak kanca ruang. Yen kanca kancamu kae padha ora gelem. Mbok yo ngejak bojomu supaya nek ana apa-apa kang bakal nempuh kelawan kowe, iki ana sing muni kelawan kowe, Sias. Pripun cobi ambali sepisan malih? Mbok yo ngajak bojomu supaya ngancani kelawan kowe. Bojo? Lho. Bojo kok Lah kula niki dereng gadah bojo, kula tasih prawan. ya tenane. Kula niki tasih prawan. Prawan po prawan. Lah nggih prawan to nggih. Kula niki rak katemben umur kula niku katemben 16 tahun ngancik. Tenane. 16 tahun ngancik. Engko ndak 16 tahun luwihane. Mboten ngancik niku ngancik papan. Tenan kuwi iki Nggih. selegan. Kula dereng gadah bojo. Katresnan? Katresnan. Menika pacangan nggih? Iya. Nggih dereng gadah. Tenan? Dereng. Yen ngono padha karo aku. Sampeyan niku Iya. dereng gadah bojo. Aku isih lega. Tasih Joko? Iya. Ning papan kene aku isih lega. Joko? Heeh. Oh. Dadalan. Ya sih. Anu nggih. Kok yo jengen eman banget. Najan kowe iki bocah saka Karang Pradesan, uripmu sak pucuking gunung. Ning yen tak sawang pasuryanmu iku ora kalah kelawan bocah wadon sing mapan ning Kutaraja kae. Lho kok durung duwe bojo. Ngene. Upama kowe tak pek bojomu piye? Kula menika dipun dadosaken bojo sampeyan. Bojo. Kula anu kok. Anu piye? Kula niki tasih ajrih. Kula dereng nate caket kalih bocah lanang. Nek kula niki caket kalih bocah lanang nggih to, kula niki redep kabeh. Kula mboten kulino. Siasi dikulinake. Mengko dikulinake tur temane. Nek upama kelakon iki wis kawengku dening riya. Iki ana sing
ngayomi kelawan kowe. Kowe butuh sambung barang apa wae. Mengko kepenak ono sing leladi kelawan kowe. Nek kepenak niku kepenake manggen pundi nggih? Kula kok dereng ngertos. Kepenak mangan sak mangan bareng. Mangan sak mangan kuwi bareng. Turu yo bareng. Oh, menawi to tilem nika nggih sareng. Saya-saya yen wanci. Oh, ngajak kae. Awane ati. Asem napa niku? Ono sing Aku ampun ratus ngaten to ketindanipun. Kula niki malah memanismu kan muci. Dan rabeto kelawan ayayi. Tulung. Piye? Kula ampun disawang terus, kula nek disawang niku kula wedi lho nggih. Ampun ngaten to. Ampun ngaten piye? Lah rumangsamu aku meneng nyawang kowe iku aku eling-eling lali cakepane. Kekonangan jaring. Sing lara endi cah? Lah niki sakit pipi kula dijiwiti. Ya pipi haluse kaya ngono dijiwit lara. Ah sampeyan. Dadah. Sate manggo gloku. Kula nyuwun kanthi sanget nggih kalih sampeyan. Kula niki mbok ampun dipun pesa. Sriasi, Nggih. aku meksa kelawan kowe iki mergo kabeh iki mau gedhe rasa tresnaku ki kemanduk lan kowe. Ngaten nggih. Nek kula niki nggih to, nek dipun pesa niku emoh. Nanging nek karep kula dhewe kula malah gelem. Nek dipeksa mo, Nggih. nek karepmu dhewe gelem. Nggih. Lah kowe duwe karep ora? Nanging nek karep kula nggih, Apa? tresna saestu kalih kula. Iya. Kula menika mboten. Mboten pira? Mboten. Lho. Sriasi. Kewirangan aku. Ing atase aku seneng bocah saka desa. Kengaran Sriasi. Kabeh wis tak blakake opo sing dadi nek ing atiku ning wis ngono katamu. Ning aku ngerti. Apa ya karono dhewe isin? Apa karono wedi? Yen ora selak batine Sriasi kae bakal nampa lawan aku. Yo Sriasi. Sajan kowe nglungani.
Nanging kanggo mbuktekake gedene rasa tresnaku kelawan kowe. Aku bakal mbujuk lawan mentene aku sia-sia.